Mbak Putri nggih. Nggih. Nanti yang untuk teman-teman dari mempelai nanti sama cerita. Iya iya iyo ala iya iya iyo. Nggih, baik. Mang jalukane iku ora ketang siji-siji dibenehi. Dadi gen padha ayeme ya wong nom ya wong tuwa, soalé awake dhewe bakale ya tuwa. Heeh. Ngono apa? Sampeyan iso tuwa, Mas. Alhamdulillah ya iso. Oh, Mas, ketika iki aku mobil ya wis ngene iki ae raine kok ora ngaleh-ngaleh kok. Aku. Ya alhamdulillah. Obatnya apa, Mas? Siji. Apa? Arak. Kok ya aneh-aneh tak obate barang. Tak jake, Dik. Jan-jane kowe ning